Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channelku ini. Untuk kali ini kita akan melihat penampilan Masal Putra Langan Budi Rahayu Ngadiroso yang live di Ngadiroso Wonokerso Pring Surat. Untuk keseruannya, mari kita lihat bersama-sama. Bismillah, bismillah, hong wilah hing, awing namas sikap sekaring rawono langgeng. Andrahe kang puspita arum kasilire Samirana hamde sekar kadung kungas kadanyo mawe renani trio apit tukang kidul pecah gelar singo barok sanghataning yudha ginajar tumabak pujangga wadya sang Naradipa apit rungkang kidul mecah gelar singo barok sang bataning yudha ginanjar tumapak pujangga wadya sang Naradipa apit rungkang kidul mecah gelar singo barok sang bataning yudha ginanjar tumapak pujangga wadya sang Naradipa rungkang kidul mecah gelar singo barok sang bataning yudha ginanjar tumapak pujangga wadya sang Naradipa
Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwati hontu namo budaya. Salam sejahtera mugi sih wiloso. Rahmating Gusti tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasalira jenganika sami dalasan kawula. Nuwun para pamirsa. Ngaturaken pambagya wilujeng sugeng pepanggihan malih kalian kanca-kanca seni budaya Jawi kuda lumping langen Budi Rahayu ingkang mijil saking dusun Ngadirasa Desa Wonokerso Kecamatan Pringsurat Kabupaten Tumanggung ingkang wonten ing ngri kalembang sampun kepareng marak sowan inggih nyendikani dawuh saking panjenenganipun para bapak ibu warga umat Buddha ing dusun Ngadirasa. Bilih ing dinten menika kawula sarencang kepareng nderek mangayu bagya. Anggenipun warga umat Buddha ngadani upacara peringatan hari raya Trisuci Waisak ingkang kaping 2000 gangsal atus swidak saha. Kanthi menika mugi sowan kula sak rombongan ing semangke anggenipun paring panglipur tansah ndadosaken pasuketing palipasedherekan lan ugi panglipuring penggalih lan jampi sayang. Namung ing semangke saderengipun kawula hamiwiti kula nyuwun berkahipun panjenengan sami. Mugi-mugi kanca-kanca anggenipun amyak sepining swasana purwa madya ngantos wusana. Tansah kebak barokah kebak berkah saing Gusti kang anggelar jagat. Lan ugi mugi kajatipun sedaya warga umat Buddha tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala Gusti kang hakarya jagat satemah ing semangke. Sedaya umat Buddha terutami umat beragama ing dusun Ngadirasa sansaya supeket sansaya raket anggenipun angreruri seni budaya Jawi lan aningkataken tali persatuan dan kesatuan ngengeti Indonesia pelalambangipun Bhinneka Tunggal Ika. Lan ugi para rawuh kakung sumawana putri kuwon berkahipun mugi kanca-kanca langan Budi Rahayu anggenipun badhe paring panglipur purwa madya ngantos wusana ingkang badhe hamendhet carita geger ing Jenggala Manik. Ing semangke tansah dadosaken panglipuring dhateng para kanca-kanca, para bapak ibu pandemen seni budaya Jawi. Namung mbok bilih anggenipun kawula sak rencang marak sowan suka renaning penggalih. Ing semangke kathah kekiranganipun kawula tansah anadong lumunturing samudra pangarsama ingkang tanpa pepindhan. Saking para tresna budaya makaten saglawataraken mbok bilih pamatur kawula purwa madya wusana kirang runtut pangrakining ukara irama miwah basa lan wijining wicara kula nyadong pangarsama munggah sing ngaturaken wilujeng dalu sugeng mirsani ngantos paripurnaning pagelaran ing dalu menika. Bapak mengatur kula ngaturaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwati hontu namo budaya. Salam sejahtera untuk kita semua. Yuk, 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 yuk. Gandane kang sekar kandung kandhane kang
kandhane kang sekar kadung kelawan kembang-kembang menung hangesmu kandhane kang sekar kadung kelawan kembang-kembang menung hangesmu kandhane kang sekar kadung kelawan kembang-kembang menung hangesmu niat langen ning anggar pandang bocah prajurit Wosiyaka kusek duka Prawadya Siyaka budal sang wirayuda samya saweka prajurit Wosiyaka Prawadya Siyaka budal sang wirayuda samya saweka prajurit Wosiyaka sikra bala kang tumingal Prawadya Siyaka budal sang wirayuda samya saweka prajurit Wosiyaka budal yo Prawadya Siyaka budal sang wirayuda samya saweka prajurit Wosiyaka sabdane kang mantram sakti wong awe kamastuna rahayu sakum lare lumomo sutomala tamahan sirna sirna tamahayu rahayu sakum
lamun sinawa gawe kadro solas lagane lalewo sarwa mandasi lantep lan waret sakti lair batine tarasa kelamun dadi
jaga lan hormati carane carane mansenunggang samudapa penonone sorarane jalan-jane tradisi ayo diuri Jangan sangat cimicil Ladino medali sini kang cinari ucap kacarito ingkang ngarep mudhun saking sasono lah menika warnanira malin ro ing atas langit ingkang abisik Prabu Klono Sewandara Hidrah Candrani kaya barongan tinanggap milang-miling kadya saking miber pindha kijeng tanpa suta lah ing kono ingkang den upaya mustikaning wanita ingkang nalika semonten mondhok wonten ing nagari Cengkara Manik ingkang hasilih Dewi Sangga Langit lawening semangke mlebatipun wonten kalanganing prajurit kaya amateng kayane aji panglemunan mila setunggal kewara para prajurit tatan wonten ing ampriksa bilih wonten lampahipun Prabu Klono Sewandara dasar Nalendra Digdaya Setima Draguna tatap paluing pandi sisaning Burenda jayeng palunggon yen hormatiyane Suramargana bisa Mantala putra Mantala putri kumedhot rasaring penggalih bilih kang den upaya saestu Dewi Sangga Langit mangun beksa nalika semana
nalika semanten Prabu Klana Sewardana legak jroning penggalih ingkang den upaya Dewi Sangga Langit datan wonten madyaning alun-alun negari Negara Mati. Sidra mlebet wana dadi matengga pandarane iki.
tega tur nedhek-nedheke angadi busana polat salira pira tanpa kaling semangkih perbawanira mawa teja anelahi sumurut sumundhing awet paribasan dasar ing kono salah satu galing putri kinasih tur titising Betari Sri ingkang tumondhok wonten ing lantan Negara Manik kinaya garwa Prameswari senajan ing sungguh kaapit Poradi langen bedaya si pisak lembar namun ing semangkih Sang Dewi Sangga Langit nawur para kawula dasih paripurnanipun mawon beksa Sang Dewi Sangga Langit pinanggih Sang Wirayuda ing semangkih ketiganipun minggah Sanggar Palangan mitara grahaning Gusti Kakang Gelar Jagat mugi kawontenaning praja sing wartata
Katarito nalika semanten sang singa ingkang nalika semanten dumadi saking Prabu Klana Sewata jroning penggalih ingkang den upaya Dewi Sangga Langit namung piyambakipun kasinengan adi jaya kawijayan ingkang linamung gelik gerak ungu saking nedra Mubila dasing penggalih pinengkang wonten ngajenganipun para abdi lan Dewi Sangga Langit yo foto-foto ngantos semanten ucap katur tanggaping sasmita dhateng Dewi Sangga Langit paring sasmita dhateng para abdi ketinggalipun awisis pusaka piyambaking praja namung ing semangke sang matengga dhateng Kendal tepak paluneman sisaning Gorena kasolaning yudha para wanita Dewi Sangga Langit biya amrepeki sang Wirayudha paring sasmita bleser naning Ambang Angkor kedah wonten pecut Kyai Samanman piyambaking praja lan wonten manunggaling rasa cipta karsa lan karyane sang matengga kena dayane pendut Kyai Samanman semangke griya lumpruk wonten madyane alon-alon jroning penggalih sang matengga cipta wirgani ingkang sampun put kalih waduh Panji aku tobat Panji yo jalma kaping 1000 aku ora bakal ganggu siku mbokmu bebrayatan aku di ngapura aku tak bali ana ing pradaku awu-awu langit sak baliku muga praja segala malih tasamangke rahayu widodone ing sambi kala derga mendak kala sirna saking Sangkai Sukerto sirna saking Sangkai Sengkala tepuk tangan yang meriah untuk Langen Budi Rahayu. Mekaten para setresna budaya kakon Sumawana Budi, pandemen seni budaya babareng Langen budaya ingkang urut angka sepisan Langen Budi Rahayu. Mbok bilih pisowan kula kirang damel suka renaning penggalih kula nyadong pangarsama ingkang tanpa pindhah. Menggah urut salajengipun kawula aturaken dhateng anak-anak kula sing manis-manis yang cantik-cantik Mbak Murti Sari Dewi dan juga Mbak Seti. Monggo pun aturaken. Acara berikutnya kami demikianlah penampilan Jaran Kepang Masal Putra Langen Budi Rahayu. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.